lumantar swantene pun para kadang nyubuana ingkang kepala sumateraken panglipur wonten kalenggahan enjang wonten kalenggahan siang punika nyarengi rawuhipun sepiran para tamu ingkang sak mangke sampun kepareng supaya streli serat sudah saking puning bepang ini pun buku miskan saridit itu ini pun suka netopi termani pun nasepah margya sutami wasiwi kang putro kinasi mas bagus bambang irawan kalian imas ayu indah sayidatil nisa emangki kujuk poro tamu aku pilih masih kepada pinara wonten ing margi utai wonten ing jawi monggo kepada suko kadarakan pinara lupet menggawi kursi kasa manggis sampun kasa wakakan awit mengerti wakalikan sang soyo ngoyak sonten sampun kira langkung wakar intabu kali siang mila mangki daya daya lima dining adi acoro tasapuran undung mantu wakil kalenggahan siang puniko kepada inggal kepada kawiwitan kekuatan wakil koro kata ingkang dinimbalan merahkan lampai wacara bicoro wakil kalenggahan siang puniko leliburan koro kata nyuduan ingkang dipun panganasani kadang kula mas kucing kasengguyung kadang-kadang juana audio profesional sound system bagi kaderaken para kadang ABS shooting bagi kasengguyung para sana kadang-kadang kita balik hingga buatan sakit kasepet setunggal boko setunggal pangrego busone magi kasto ayunda rias ingkang kebareng mangkia ngati busana ngeti saliro serap mojo pinanten sarindik sebisan melih uji tempatan sebor tamu bapak ibu tamin pun menikah poros anak katang tangi tepalik ingkang kebareng siko nampu serat sekan saking pun dan bapak ini pun bopo meskan sarindik itu sebarang semoga daya-daya kaburan rawuh sepuluh mangki suko paring panjuring itu pangesti kunjuk pun dan kelopan ini pun ingkang bugati mugi-mugi pun kebareng ngelah hajat tasyakuran wonten kalenggahan enjang wonten kalenggahan siang puniko mangga rayu widodo nirbo niring sambikol purwa madya atas mangke wisono lan mugi mangke kunjuk putra kinaten kekali mas bagus bambang kalian mbak nisa yen pun kepareng sukan ambu silana terami saketo mangge bagyo mulya ayem tentrem sakinah pawada warohmah sinambi nyeras pantas Jackson ugi kebaran suka mayu bagyo rawikun poro kadang tamu nyu buana kaderaken suanteni pun Mbak Rizka Afrilia ugi Mbak Emma Amalia suka ngaturakan panglipur emangki unjuk poro tamu ingat sama kesampun rawu emangki menggoda-doda meliburan kebaran kaderaken poro kadang nyu buana thank you.
Terakan aku ibadun poro kadang nyubuana yang kepasuan terakan panglipun nyaring alhamdulillah menikurawai pun serat mojo bina anggan misal rindip ingkang uji kebareng kakirakan panjenipun kelakakun kadang kesan kinasih menikurawai maki uji poro-poro ingkan sampun kebareng pidiji bini toyo derakan mapak rawai pun serat mojo bina anggan misal rindip monggo kebareng sopik kati salikai kiri. Nah, perpesakan panjenipun Ibu Pangrego Bungsono, monggo selat mojo penantin manggih kaderaken binara alimancing wateng madyaning sasono rinenggo binaro ungeling selawat nabi saking poro kadang nyu buana monggo selat mojo binangatan sarimbit kaderaken binara manjing wateng madyaning sasono rinenggo Allahumma sinala Muhammad. Oh,
Toro lelolan jelap mojo pinangan ken kaderakun romo milah ibu kanti alon tindak ilan banget pati hati keng romo milah ibu angan dikang binojo kromo tumuju yang kang binojo menika suka bareng pralambi ke pembatang kang binojo kromo muga ini pun nepusi jangkane agesan mangun brayat anyar tansah kebak ing pangati-ati datang bisa grisi munda kesini sasawanipun jahat mojo pinanten ke pinaraken wonten madyaning sasa merendo panjenipun bopo mespen sari betiku kepala suku anam pirawai pun kadang besan kinasih bopo mat roti jalani bui jiati salah jenipun kaderaken pinara lenggan wonten ing sak kanan kiri pun kang putra pinanten boten ngatelan pengaturaken wilujeng siang sugeng rawuh pandere selat mojo pinanten sari di keluarga tingkat dan desan sikun sonten ahlan musaf lagi kudur itu tunggu tingkat sekitar dan pun pindah negah kanti sekecolan marjito sinambi supang ini pun wawan pandikam kalian warna sana kakan itu ruang buatan yang sakkanan kiri pun lajuk di wala kujik pindah gelap panjeni pelipu pangeri gobu sono tak sama ini pun selat mojo pinanten sampun kapinarakan wawan yang matian yang sasono rindu Abdi Joro tumunten kalajengaken monggo. Kawiwitan sawani pejat mojo pinanten sarimbit sungkem wonten ngasanipun Rama milah ibu. Kadang kula curbita swara kalajengaken ungeling ketawang rujuk monggo. Kawistoro mas bagus gambang angan tigen garwo kinasih ni masa yunisa suwanyo tengasani pun romo milah ibu esining griyo nyuwun tambahin idi pangesti muga gini pun keparang nambah selanya akrami mangun bayat enggal tansah pinayungan berkahin Gusti mugi saged manggih bagyo mulya salami-lamiya bekti utawi sungkem dumateng Kang Rama labetenget bilih ingkang Rama wis sembodha ngukir jiwa kelawan raga dadi lantaraning tuwuh orang ini semungkem dumateng kang ibu labetenget bilih ingkang ibu wis kinaryo papaning yuga broto salebeting nawa candra dasa ari suwene sarwa wis kepareng hanggleliking wiwit alit nganti akhir dewasa brol ponang waspa tumibeng saking jenira temanten saringgit wonten ing pangkonane Kang Rama milah ibu kadya lerung jeneng mutiara kala duwe ngatur bebasan banjir luh sarawasta sajroning sasana rinengge serat mojo pinanten
Kemudian kami akan maling otorisasi oleh sasar suko kepada kami datang bahar kebujuk bilangan. Pas semuanya pun sampun kepada manunggal ing tekat manunggal ing karep manunggal jiwa kelawan rogo. Pindu curiga manggil warungku curiga kelawan yoni. Sapa mujudaken kegambaran yen to sirat mojo pinanganten ugi sampun kaparen sogo badhe ngraosaken manis paedipun anggenipun mangun brayat tunggal kanthi manunggal ing sirat mojo pinanganten kekalih ugi manunggalaken kalih keluarga ingkang sak mangge sami budi sanang keluarga ingkang panjenenganipun bapa miskan keluarga ingkang panjenenganipun bapa matrobi. Purna temuten kaparingan ujian jadi pun tirta dawetan walon wapa ingkang nembe wasta pisan kekidangan mugenggal pinaringan momongan kang bisa nyambung salah selahin keluarga dawetan yoklopo muda meneping isi tirta wening suko maratan dan samu barang pakarian tim pakarti arsuli nambaran kanti wening yang penggalih meneping kalbi jangkepi upacara tidoro kalajengaken kacar kujur pasra tampi kastoyo guna koyo dari sedia mungkin mangi gesang hirat pojo pinangan dan sari impetan saka sinungan sandang kawan buku kacar kujur kacang kawak beli kawak wong liyo saiki wis dadi sanak arto receh perawatan ikas koyo guno goyo tinampi sirat mojo pinanten putri datan wonten ing kamar rebel suku meratan dan yen dari manggis sirat mojo pinanten putri gati dades wanudio ingkang geni nastiti twin kebak ing pati hati tujuh panjipun bobo meskan sarimbit ibu suku nampi titipan saking kang putro pas semuanya pun mungkin manggir omomi ibu sakit dados teko palupi lestari demi roh kolodrami alhamdulillah sampun cantik tapi daiken kami witan sungkem tubuh tinggal jahatkan dahar ingkang terakhir untuk ikun kacar kucur tubuh tinggal dicara kalah jahatkan foto ingkang kosa pisan kadarakan romo melahiku kami witan panjenengan bapa miskan sarimbit ibu monggo katuran jumeneng malih bapa ibu caket kalian putra asal kapurit gambaripun pilih kumantos mangki ugi kunjuk panjenengan bapa matrobi ugi kalian ibu pasir mangki ugi kepareng caket kalian kang putra asal kapurit gambaripun nyatong tiga yang ngeletah hingga kunjuk dimateng segoro kamu lumakin hati coro menikuh kalajengaken awit nangeti wakil kang sansoyo mulia sonten bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Sinten rahayu pranapa paring Gusti. Ya sampun kepareng babar kumaring kabagas suara sang sawu kawulijengan. Mugi tansah pujuk tumanduk kajiwa kasaliro ing jiwangga kula balasan panjenengan. Kunjuk sening para pinisep waji sepuh ingkang dhateng rumaten para alim para ulama ingkang menapa panuntun kiblating panembah ingkang diwitan selalu ing budi para pangemban pangembating projo manggala ing negari kami nopo pandang pandon ing kalau jasih paswasih sang ya para tamu kagung miwah putri lingga ujuk lagu agung kadang besan pandere silap mojo pinanten sarimbit ingkang diwitan sabagio mulia. Monggo ingkang kuasa pisan kula dharaken ngajakaken terus puji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan masih kabaringan nikmat sehat sempat sehingga masih pun kabaringaken saged sowan silaturahim ngestering surat sedaya saking pun ing kula panjenengan bapa miskan sarimbit ibu saged rawarga. Ngene pun kabaring sukan tetapi dharmanipun werda mahardya sita nyuwasi mundu mantu kang putra kinasih Mas Bagus Bambang Irawan kalian kusumaning ayu indah sayyidatul nisa putra kinasih, putra putri kinasih, panjipun bopo mat, robi, ibu, wijiati.
kanthi boten arah satu bae punapa. Selawat dan salam mugi kunjuk Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun keparang dhumateng kula panjenengan wonten ing margi bapakan. Ingkang kita sampun panjenengan sedaya kanthi syafaat pitulunganipun benjang. Wonten yamul jamaah amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para pinenggah kakung lan putri ingkang kathah rumatan. Kanthi nyuwun dhumateng sanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi kita kalampahan rahmat-Nya wusono mangga rayu dodo. Moga sareng-sareng penghargian prasaja wonten kalenggahan siang sonten punika kita tidak sesarengan kan pamuasung Al-Qur'an Al-Fatihah. Al-Fatihah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ngaturaken ing Bandung. Tuma bae ngati acara tumuting kalajengaken pamuasung ayat-ayat suci Al-Qur'an. Kunjuk dipimpin kadang kula ingkang keparang piniji binidaya panjenipun Bapak Lukman Sasongo Swasono pandhe surat atur semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ أزواجا
أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudakallah wa'adhi masraf sa'la peting mana katia siniran tertawali wa'adjinjin sa'la menikun nabi tahu hingga sepuluh papacak wa'adhin ayat-ayat hijau Quran bisa kita terus kita melampaui kaitau kita pinatan kekali hingga ngarso lelayaran ini sambut rempikian lagi hingga kagum dan putri yang tangga di rumah tang hati cara menikun kasih kat sa'un tawis awet jelak mojo pinatan menikun nyentam dan nyuti pangisi luman para putu mereka kawiwitan saking keluarga tingkat yang besar mulia emangki kunci dimatung bapak ibu yang kasepat asmani pun kasepun mangki niat sangin paling jangan caket kalian putra pinanten untuk nikmat yang sasa nori nengge mereka kepareng bagi foto kawiwitan mereka kunci panggipun bobo sabu sekalian kelejakan panggipun ibu Siti Marfuah sekalian kalajengaken panjenengan bobo bajiri kalian bobo teguh. Tumuntun kalajengaken panjenengan bobo lancar sekalian. Pamuntun bobo lancar sekalian. Kalajengaken panjenengan bobo karni sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il anam. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi ulumi wal hikam wallahu ta'ala fi kitabihil karim a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim al-ayah. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج وما لم يستطع عليه بالصبر. حضرات المحترمين para bapak alim ulama poro bapak yai sesepuh dalasan poro aji sepuh ingkang satuhu tansah kaulo sungkemi so kaulo petengi dumateng poro hadirin hadirat rahimakumullah ingkang satuhu tansah kaulo hormati wabil khusus inggih menika panjenenganipun Bapak Miskan dalasan Ibu ingkang satuhu tansah kawula hormati.
ingkang berbahagia punang temanten sarindit. Nuinggi kangge ngawali wonten ing dalu punika. Sumangga sareng-sareng tansah kawula dereken nambahi rasa syukur dumateng asa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun utawi ingkang tansah paring pinten-pinten rahmat taufik hidayah dumateng kula panjenengan sedaya sehingga katitik wonten ing kasodangan siang punika. Kula panjenengan saged silaturahim wonten ing menika majelis dalemipun panjenenganipun Bapak Miskan Kanti kawontenan wilujeng boten wonten arah satunggal punapa pramila kanthi kebaipun rahmat nikmat saking ngarsa dalem Allah punika monggo sareng-sareng tansah kita ikraraken raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi maos kalimah tahmid kaula dereken alhamdulillahi rabbil alamin. Inggih mugi-mugi atas nikmat-nikmatipun Allah ingkang sampun utawi ingkang tansah kaparingaken dumateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah tansah nambahi pinten-pinten nikmat ingkang langkung kathah dumateng kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Nuninji shalawatuhu wassalamuhu mugi tansah tunjuk dumateng junjungan kita inggih menika Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun sampun bimbing sampun nuntun sedaya umat-umatipun dipun bimbing dipun tuntun dumateng amarga amargining kawilujengan inggih mugi kula panjenengan sedaya kanthi mituhu miderek menapa ingkang dados tuntunanipun Kanjeng Nabi ingkang tundhanipun mugi kula panjenengan sedaya estu-estu tansah dipun paringana syafaat wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Para pinilenggah sedaya hadirin wal hadirah rahimakumullah ingkang satuhu tansah kawula hormati nuninggi nyuwun lumuntring sih pangapunten kawula jejer wonten ngarsa panjenengan duka sami inggih kawula nandang aurat minangka wakil saking panjenenganipun Pak Mat Robi dalasan Ibu Widyati saha wakil saking penderek temanten ingkang saking pandian pilen inggih panjenenganipun Pak Mat Robi sinaosa sak menika saged sowan wonten ing menika majelis panjenenganipun dereng saged matur piyambak pramila lumantar kula inggih kula sowan wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Miskan dalasan Ibu inggih netepi menapa ingkang dados dawuh dawuhipun kala wingi inggih menika mbok bilih kirang langkung tabuh setunggal mbok bilih ponang temanten ingkang supadosa nyowanaken wonten dalem mriki panjenenganipun Bapak Miskan dalasan Ibu alhamdulillah sinaosa pegal radi kranggat radi akhir ternyata niku wau dugi mriki sampun jam kalih pramila saking menika nyuwun lumunturing sih pangapunten ingkang bagen kula sak rombongan dumugi dalem mriki tansah minanggih rahayu kasugengan boten wonten arah satunggal punapa. Allahumma amin. Inggih selajengipun kanthi sak rauh kula sak rombongan wonten dalam mriki inggih menika dipun paringi pahormatan awit saking panenggahan pagukuhan minggahipun dumateng pasuguhan
ingkang sedaya kala utang sandamel suka saha ing rena ing manah saha ing penggalih inggih menapa ingkang sampun kaparingaken kula sak rombongan inggih mugi-mugi dadosaken sedekah jariyah panjenengan kusipun inggih menika panjenenganipun Bapa Miskan Dalasan Ibu ing mriki anamung saged kedungak inggih menika jazakumullah ahsana jazak mugi-mugi menapa ingkang sampun kaparingaken dumateng kula sak rombongan estu-estu dados amal panjenengan ing sehingga dipun leliru kalian Allah ingkang langkung utami langkung sae dipun paringono kaberkahan rezeki rezeki ingkang berkah ingkang maslahah fitini wa dunya wal akhirah Allahumma amin inggih selajengipun ngaturaken inggih menika punang temanten sarimbit utawi inggih menika nak Mas Bambang kalian Mbak Nisa menika kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapa Miskan Dalasan Ibu inggih sejatosipun saderengipun sampun cumondhok dangu wonten mriki napa awonipun kula panjenengan sedaya tansah bimbing kula wentah putra kula inggih menika nak Nisa kranten taksih kathah kekirangan-kekirangan taksih dereng pengalaman masalah babagan kekeluargaan pramila kula suwun wewarah utawi sesorah dumateng panjenenganipun Bapa Miskan umumipun dumateng sedaya lingkungan Sambirejo mriki mugi ing tembe wingkingipun anggenipun gedhur rumah tangga anak kula nisak kalian nak Bambang estu-estu dados keluarga ingkang bahagia bahagia wonten ing donya ngantos binjing wonten akhiratipun inggih kanthi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin para pinilenggah sedaya ingkang satunggal tansah kawula mulyakaken inggih salajengipun amanat kula dipun amanati Pak Mat Robi mbok bilih anggen kula sowan mriki niki nyaosi tali asih ngoten nggih tali asih saking Pak Mat Robi mugi tunjuk inggih menika dumateng panjenenganipun Bapa Miskan sak menika panjenenganipun kula aturi cengkar saking palenggahan mbok pilih wonten ingkang mewakili nyumbangaken niki nek ditingali nggih wontene kresek ngeten iki nyuwun pangapunten Dunji, kula aturaken inggih menika ingkang badan tujuanipun kangge ngraketaken pasedherekan antawisipun inggih menika keluarga panjenenganipun Pak Mat Robi kalian dalem panjenenganipun Bapa Miskan Dalasan Ibu. Pramila para pinenggah sedaya ingkang satunggal tansah kawula mulyakaken inggih ingkang salajengipun
kula dumugi dalem mriki kanthi mbeta inggih menika pendherek ingkang kuwatah sanget para sesepuh para sinoman lare alit-alit kuwatah sanget pramila nyuwun lumantar sih pangapunten mbok pilih wonten inggih menika sugosita saking haliyah akwaliyah tingkah laku pangandikan ingkang sedaya kalau kirang resepaken ing penggalih kusipun keluarga saking panjenenganipun Bapak Meskan saestu kula minangka wakil saking sedaya penderek penang temanten nyuwun lumuntring sih pangapunten ingkang tanpa pepindan dumateng panjenenganipun Bapak Meskan umpun dumateng para pirenggah sedaya lingkungan mriki. Ingkang salajengipun inggih menika mbok pilih mangke sampun cekap inggih sampun paripurna pawiwahan adicara walimatul sami wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Meskan menika mangke sampun cekap utawi sampun purna kula sak rombongan inggih menika nyuwun pamit nyuwun ibu so pangestu dongak mugi-mugi lampah kula awit dalem iki tumuju dalemipun piyambak sowang-sowang tansah minanggih rahayu kasugengan boten wonten aral satunggal punapa Allahumma amin inggih sak sempripun warga panjenenganipun Pak Meskan estu tansah dipun paringono rahayu kasugengan labuh pilih saking pribadi kula ngaturaken menapa ingkang dados inggih menika amanat panjenenganipun Bapak Mat Robi wonten kekiranganipun kula nyuwun lumantaring sih pangapunten ihdinash shiratal mustaqim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Tisro Panikat Sulis Halilu Sagi Panikun Katang Tisan Aturaten Ajeng Panikun Bapak Ibu foto yang kau kaping kali menikun katindakan saking keluarga yang panjenipun enggam bugati mulai mangi kunjuk dumateng poro-poro yang atas pada semanipun kasun mangi nyatanya paling jangan caket gaya mungkin terpinangan kan. Kemihitan panjenipun Bopo Haji Husnudin sekalian kelajakan panjenipun Bopo Yai Wijianto sekalian panjenipun Bopo kami tua sekalian Bopo Sumali sekalian Bogun sekeluarga Bopo Eko sekeluarga Bopo Kumar sekeluarga Bopo Sali sekeluarga Bopo Dawi sekeluarga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku orang jawab dia buru di panggung. Aku senang yang telah ya. Ayo izin rotok kontak. Aku nak kesalahan penyanyi terus. Waalaikumsalam. Di kesalahan aku rapi jaga. Undang gue enggak berarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmadu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan nuril hidayah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadat la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Ayat dumateng para bini sepuh aji sepuh Dewa ingkang rawuh dumateng para bapak yai ibu nyai bapak haji ibu aja sedaya ingkang kula antawantu sedaya fatwa-fatwaipun wabil khusus dumateng rombongan keluarga ageng saking binanipun bapak Mat Robi dalasan ibu ingkang kula hormati lan ingkang dipun mulyakaken dening Allah alhamdulillah kesempatan ingkang saat ingkang berbahagia punika kula panjenengan sedaya bersih dipun kalih Gusti Allah dipun pinanggihaken kanthi rahmat hidayahipun
Gusti Allah sisi sayangi pun datang kulo penjeningan sedoyo, kulo penjeningan sedoyo sisi pun tarik kesehatan, kasih kerkawarasan, kasih kesempatan bukit ganti ridani pun Gusti Allah, kulo penjeningan sami sisi sakit, nuhun di pamudidani pun bopo miskan jalasan ibu, dan di kawontenan rahayu yujeng, pramilo nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paring kedhatek kita sami, monggo kita ikroraken kan diwasan kamjala. Alhamdulillah irabbil alamin. Soce wilasaning sih Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih winantu sagung karjan. Kabegan kamulyan kebahagiaan kasih kawarasan ugi kasariraken dumateng para rawuh sedaya. Allahumma amin. Shalawatullah wa salamuhu mugi tetep kalimbahaken kasanjungaken dumateng junjungan kita khatamul anbiya wal mursalin Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tundhonipun kula panjenengan sami selaku umatipun ing panangkah kula panjenengan sami nglampahi sedaya sunah-sunahipun ajaran dan ajaanipun mugi-mugi kula panjenengan sami kagolongaken awunipun tiyang ingkang bejo bejo donya bejo akhirat wilujeng donya wilujeng akhirat wonten dinten kiamat pikantuk syafaatipun minggah wonten ing yaumul kiamat. Allahumma amin. Ing mriki sembah nuwun pranata adicara ingkang sampun paring wekdal kalau dalu kono dadi cara niki ya MC Dangdut sik wong ganteng aku kalah ganteng saya itu gaul saya itu sepeda aturake cukup rawuh ahlan wa sahlan bi kuduriku amu biasa rabu dan sami kacana amal ibadah ngamal soleh solikah penjeningan sedoyo lanti nampi wonten ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma wonten den sarau kanjeng sami boten sanes dipun suwun kanthi rido kaikhlasan manah pangkalih kanjeng sami kapuri dipun suwun donga kawulijenganipun mugi-mugi anggenipun bali kriya utawi adu mikai sambut kanjengipun Mas Bambang ingkang pitados pinisa saestu tansah kadhejana dening Allah Subhanahu wa taala pangestu panjenengan sami mugi-mugi saking bentuk keluarga ingkang ayem, keluarga ingkang tentrem, keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Kalau tinggi pun aku ingkang tua mawon mungkin menjadi ingkang bide bae. Matur sembah nuwun sangat dumateng tonggo tepaleh ingkang sampun sabiyantu rancakipun Haji Coro pamewan punika ananging pangapunten sing kathah. Khususipun nderek temanten lah sampean niku ora percaya to. Wong sampean niku dibekne rata. Diyuti-yuti. Omah tinggone baikan dhewe. Ala ya jan. Baikane pekti metele. Kawula saestu ketirang subuh sitanipun baikan dhateng panjenengan sedaya lumantar kawula anamun nyuwun pangaksama lan sakjengipun dumateng para rawuh sedaya. Omah tinggone dhewe tinggone biayi. Wae karo bisane Pak Madis sayang karo ngandani bisa saestu kamila kedayengan saestu komahipun kebahagiaanipun keluarga-keluarga ingkang pisan kami pisanipun menika pisan sae-saenan mugi-mugi lestantun min hadza ila yaumil akhirah yauma amin. Matur suwun, matur suwun dumateng dangdut nopo asmane mas? Buana. Penjenengan wau dalu dirasani kalih bisa. Wah kan. Koyo ning pipi koyo ning kasaja. Saiku sing weneng malah ngeten lagune kok yo mung kuwi-kuwi ya. Pati lagune ana kudu kasmoro ya reti baikan iku. Bakno dene ngrungokne lagu. Lah niku mengke riguase baikan. Tolong Mbak ye mengki di setelne lagu keramatan. Ye apa lagu keramatan apa baikan lagu keramatan wah halo hai manusia gitu loh lagu keramatan hormati ibumu lagu nopo mbak ora keramatan. Wah Allah keramat ngono mbak mengge di setel niku sumpah niku enten nostalgiane
tanggih pituduh tupo tulodol dateng Mas Bambang. Jadi insya Allah Mas Bambang kejeningan ngusewu tak jereng di ingoni rapopo dan betuk keling rumoknya. Sampean pengin sukses, bahagia, sejahtera, sukses dalam kehidupan, tolong biru umuka, umuka, watak biruna umuka, abika. Hormati ibu, ibu. Tenang lamban pun ngantos wantun, nyawong kuek kuse ibu. Ya ibu, ilang nopon saju. Menikah dungani mandi, ridho woh biridol walidah, suktu woh wajibil walidah. Jadi nek sampean pengin bahagia, ayam kontrong saju, diput mucaknya. Ini sekarang, sip. Pesan ku ngapain itu maaf. Selanjutnya pun penjenengan yowis moto buku nikah dungane siapa? Alhamdulillah okay? Dungane wong okeh di mandi muki-muki kebahagiaan seseorang itu bukan karena harta benda nanging bu putra muka-muka nasib gambang kali bisa keparingan putra yang kan soleh soleh jadi dungo insya Allah putranya orang yang keretan tapi lo dungane wong tua surga tatah min ummahat surga di bawah telapak kaki ibu menikah satu penjenengan kudu gelek ridane wong tua satu penjenengan bisnis nopo kemawon saitu insya Allah jadi hasil pun ngerti nge? Salah tinggi pun mekaten mengke penyunane keramat nggih saking baikan di rumah ning ngadi kalung mbok pilih mangke sampun kasugataken sedaya napa kemawon iki wau dadi senek kan mati nggih insyaallah mungke enten kedarane kalau dengan undian kalau mirungkan kejagungan konco kenalan mungke mbak tampil suara masnya ditampilkan mbak sing penting ora kok pandai ngomong itu gak aslinya namun ngalih jadikan mbak kalau mas Bambang saat itu pramilo muka-muka beri kalau berkah macam dimau salah tinggi pun gue pilih mangke sampun wonten kedaharan kunjuan di bedahar dipun untuk kandililah utang Allah anangin namun kuasi pun baikkan gue patus mekaten pramilo sepilih male wonten kikiran langkung sini kekemawon lumantar kalau anangin gue untang somo entang saat salah jengi pun kalau wau teman-teman pun penderai kata alhamdulillah mungkin-mungkin sakit berkah insya Allah la insya kartum sopo sing syukur bakal ditambahi wala ika fartum nikmat nebat oleh Allah nanging kufur bakal dikurangi prawilo sepindah malih bombong sangat remen sangat mugi-mugi kedatangan kerawan penjenengan sedaya donga pangestuni pun pramila patekah mugi-mugi punapa ingkang dodosnya kajatipun hubungan kan jalasan ibu bangsa karibanan dening Allah putra putri wayai pun dados putra putri wayah ingkang saleh sugih bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim yaumiddin iya kana abudu iya kana stan surabun bagin surabun lagi nambah lagi dari mau budi lagi walaupun ini sembahun kalau wau kenal song buat jenduan dan buto saking video pandian gua tangkap masmat pribadi ngantenane dipun cekapaken dinten iki nopo disambung malih masmat dalam dicekap nih alhamdulillah dicekap nih dinten puniko nggih tapi ini menawi baikan jelasan ibu suan dikong juga pun batas nopo nggih jadi saya ini kemauan insya Allah terus berkah lagi lo ngantai pun dicekap nih wonten kesempatan puniko kalau dengarkan gue pilih mangke pamewahan wali matus tani wonten kesempatan sorban binikol sampun paripurno pindah male saking duto saking kerobunan saking janipun bobo matropi saking pandian
nyuwun pamit. Buka-buka lumensa panjenengan saking kucuk mriki ngantos dalem panjenengan. Sedaya tansah pinaringan karan kawijengan boten wonten alang astilah menapa semanten ugi sak badanipun panjenengan lumensa saking dalem mriki mugi-mugi keluarga dipun bapa mekan ugi tansah dipun paringi ni kesegera kawarasan kasihatan mboten nggih. Kawula donga dinunga mugi-mugi sedaya kala wau berkah dipun. Rajangaken kala wau enten tali asih tenan mbah ingkune penyanyi menak tenan bayarana ya. Ya. Tenan dibayari. Wah, mbah ditambahi mbah sumpah. Keramat kali nopo mbah? Kok matahari itu kau jauh mbah? Nggih. Matahari itu enten lagune. Wah, wis kula sangkange enten matahari panas mbah. Nggih. Sudah malam matur sembah nuwun. Kami gatosanipun sedaya kala wau mugi-mugi sampe pangestu sedaya kekirangan kekirapan saking janipun bapa mekan sedaya malih lumantar kawula anamun nyuwun pangestu tansah kagungan sugeng lelenggan mirunggan kanthi mangke hiburan insyaallah foto niku sing dipentingake inggih penting mulakno ingkang dipun panggil monggo sami foto wadine rega larang 10 juta napa 20 juta kami lo mungkin kangge kenang-kenangan Mas Bambang Bina Wale Matur Iban Wun Wunan Kikiran Langgung Wun Mumpang Abun Kepua Mintum Ihtina Surah Tung Bagim Wawol Mafik Ila Awak Mitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, ngatur akan aku Iban Wun Kunjuk Kunen Bapaknya Wun Kupo Giai Wujian Tuas Aki. Semoga Bapaknya Kunjuk Kunen Bapaknya Nipun Ibu Pangrewo Pusono Ayunda Rias Monggo Bebe Siap Mojo Penantan Kaperakin manjing wonten ing sasana panti Busana kadharaken para kadang nyuwana lumantar lelapan ingkang jumbuh kalian swasana pucuk para tamu kasekecan pun pinarak lenggah sinambing ngunturaken tata sesekat dengan panjirung Ibu Pangestu.
atas laku kata. Jumbuh karo swasono yono, Mas Bambang, tersnanipun Mas Bambang, manggih sampun tinimbangan dining Mbak Nisa. Oke, sampun imbang ya. Seneng yono, lek tidak bertepuk sebelah tangan. Iya loh Mas. Alhamdulillah, judul yono, ono kalane aduh, ono kalane cuwet kedep ngono sak kedep netra ngono wis labder ngono pun dugi teng aje menika napa menika griyane kadang besan meja saking pundi Pak besan Pak Jogja napa Semanding napa Jogja nggih alah aje kuwi mau ya Mas sak kedep netra kuwi mau kuwi teng tresno jalaran saka apa ya nok kira-kira kita seliwar-seliwar sak bendinane. Tok e ben sore liwat ngono ya no. Kita sendale jejer nang musala ngono kae lho Mas. Wah, lagi jolan sandal. Ning lek sandal lanang wedok iki beda lho. Iya, yo ora lek nang ngarepan yo dadi. Lek selalu padha ya no. Ya. Aja yang menikah dipun sekecakan yang ini pun dahar Bapak Ibu namun dahar mereka lagi sinambi minta ngatakan keridahan ini pun kalau saya akan cuman sing dinten ini awakmu gitu ya nyu buana gitu no nyu buaya buaya ki bose bu keceplosan ya buaya niki bu ayah niki pak ayah Nyubuana, pangsani pun niko Mas Kucing binaranya pun wonten sisih mereka. Nih silakan monggo untuk wilayah undi menika Dumpaji dan sekitarnya menawi hubungan hajat nopo kemawon monggo sakit nimbali konco-konco dan dutan geden monggo. Niki nembe sepindah kula ditimbali Nyubuana. Oh iya. Mugia dados langganan. Amin. Sampun kata request pamundutan Mbak Rizka kalau nopo Mbak Rizka. Pamundutan saking Mbah Yai niku wau keramat. Pamuten niku sejatosipun request awit kalau wau dalu. Oh ngaten. Terus dereng piye to Mbak? Mbak. Loh, tapi kan mambengi yo janji. Oh ngono. Bengi lek ora nutut aja era nutut sesuk. Oh, aja era nutut ya Mas mambengi kaya. Kaya ampun. Penyanyine geger lho. Oh. Aku ngerti fotone Mbak Emma lho. Oh, enek to kae. Enek. Mbak Andin lho kuwi. Monggo Mbak Rizka dipun pinangkani. Aja, menika langsung kemawon. Keramat. Keramat. Ucai. Hanya
tok ya nak. Keramat tok mboten damelan ya bae. Sanes keramatan nggih. Keramat tok nggih. Mungkin tirase Mbah Yai lagu keramat mengandung makna yang sangat dalam betul. Betul sekali dalam pakai banget nggih. Sesungguhnya surga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Rito ini pun rito Gusti Allah menika nggih. Tergantung dari ridho kedua orang tua, terutama ridho dari ibu tercinta. Merinding aku mas, nyanyi lagu. Aduh nak, aku yoyo. Aku nyanyi lagu ngono, mesti merinding. Nyapa nama gani nak? Hah? Nyapa? Terlalu menghayati gitu ya. Oh iya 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 iya. Monggo, sarangan kalian Nyubuana.
matahariku. Sudah coba kita haturkan. Okay, di sini. Meniko tanduk malih napa mboten lagunipun. Pilih Mbah Yaine. Ya Allah. Padahal ini bapak sing nyuwun. Mbah Yaine ku korbane Mbah Yaine. Ya iya, Mbah Yaine ku sampun madep mantep majeng idul anteng. Nah, iya to. Kok Mbak Yaine. Ya Allah Mbah Yai, ujian Mbah Yai menika ujian Mbah Yai, sabar Mbah. Sabar nggih Mbah Yai. Terlalu. Terlalu. Nggih, menika pepeleng nggih. Sama ae Mbak Yai terlalu. Pepeleng permintaan saking Mbah Kong, Mbah Yai. Pancen nggih sampun dipun niati Mbah Kong nggih, mboten saben dinten enten menika nggih. Mumpung enten menika dipun manfaataken. Monggo menika nyuwune pepiling Mas. Sareng-sareng Mbak Rizka monggo. Rasulullah, wes wajib di tanah.
Ujutipun pepeling sampun katur, bopo pripun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yiridailah ta'ala wa fih safa'ati rasulillah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitan rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim, arrahmanirrahim, malikamidin, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan kafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'adhimi sultanik. Allahumma fi lana wa li baladina wa ma shaykhina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal anbas. Allahumma shalli 'ala Muhammad sallallahu 'alaihi wa sallam bi amin jami' ahwali wal afat wa daqtina jami'il hajat wa tahir bi amin jami' syai'at wa tarfa'na bi 'inda 'ala darajat wa dubalina usuhiyat min jami'il khairat fil hayati wa baldal mamat. Allahumma barakallahu laka wa baraka jama'a bainakuma fil khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Nabi Allah Ibrahim wa Sara. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Nabi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin ya rabbal alamin. Ngaturaken lagi panuwun kunjuk pundhut kula panjenengan Bapa Haji Husnudin. Sirat mojo pinanten monggo kadharaken pinarak wonten ing sanepipun tratak rapat sapule mangke ngetapaken kundur pun sedaya tamu. Bapak Ibu, para pilgah kagumah putri kang datang rumatan mekaten puro mati wusun lampahing bocorat di corot asakuran wali matron sementan ikan lenggahan sonten puniko sampun kelampan kanti lulus raharjo pramila monggo kinari pamuka sarang-sarang kita tutup sesarang kanti wasan hamdallah alhamdulillahirrohbil alamin kanti asesan di jaya-jaya wijayanti raya sagung tumati ngaturakan wili cengkundur mukitan samangi rayu dan lumipun soang-soang. Saking kalau pribadi mau pilih wonten kekiran kalepatan nyuwun lembut dari saya sambut terpakai sami billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.
Thank you.